Rek, nah iki aku neng warung singgahan Pare Kediri. Sopo sing gak kenal Pare? Lek gak kenal Pare, Kampung Inggris. Kampung Inggris, sopo sing gak kenal rugi ya gak kenal Kampung Inggris. Kampung Inggris wis terkenal neng mancanegara. Nah, sing pengen mangan neng kene jenenge warung singgahan Pare Kediri. Luwe rek bar ujian akhir semester terus barnu Jumatan di Masjid Anur. Masjid Anur ki yo masjid terbesar di Pare Kediri. Nah, kuwi iki ngenteni pesenane teko. Sampai laptopan yo. Aku biasanya rene ambek arek satu kelas. Tapi iki aku ambek rakatok. Iki brilian raka. Konco ngopi, konco sak sembarang. Konco adus sampai bareng. Konyol gak? Ya konyol. Apa gitu dan laptop gitu ya Banget lah walau oleh di perkembangan tetapi ini kayak saya kamu jenis Majalengka ya film itu berarti rumah tuh Majalengka nek iya rek lagi gawe kupluk koyo kiai borong kiai gadungan hari Jumatan wis ngene iki masih sekolah lek dina Jumat ya kudu nggo kupluk lali Jumatan identitasnya aja sampai lali yo identitas wong muslim jos sing non muslim ya ibadah menurut keyakinannya masing-masing ojo sampai bolos ibadah kan kabeh percaya Tuhan yang Maha Esa Tuhan itu satu sip rasanya ini urung aku orang tua ini ke sebelah nih terus sampai NP itu Majalengka nah iki mangan dhisik rek yo yo panganan ki ngene iki wong Jawa yo urap-urap yo nek iwak sejalan ini kebangetan tenun apa nek iki kemangi nek ning wong Jawa wong Pare ngarani kemangi ning daerahmu apa
Balik sini banter nih gini. Terpol. Bagi kowe sing ning luar daerah Pare, misal transit ning Pare, iso mampir ning warung Singgahan. Tutup, Pak. Tutup, Pak. Tutup. Wis yo rek sampe kene. Iki lek pengen ngombe seger. Pokok yo kuwi aja lali. Dukung aku. Iki vlogku ambek Raka. Dukung, like and subscribe, oke? Dukung arah yang bergaya Res. My channel Adam Irawanto. Bah, Channel apa? alah gue.